Indonesia tak pernah berhenti untuk menawarkan kekayaan alam maupun budayanya. Maka tak heran jika banyak sekali orang yang ingin mengetahui kekayaan yang ada di negeri kita ini. Duku Bantar terletak di Desa Bantar Kulon, Kecamatan Lebak Barang, Kabupaten Pekalongan. Dengan topografinya yang perbukitan, tempat ini memiliki landscape yang sangat indah. Mulai dari sungai, persawahan, hingga hutan, semua ada di tempat ini. Bukan hanya itu, di Duku Bantar ini juga memiliki kebun kopi seluas kurang lebih 20 hektar, yang menjadikan kebun kopi tersebut sebagai salah satu penunjang ekonomi masyarakat. Bukan hanya memiliki pemandangan yang dapat memanjakan mata, tetapi Duku Bantar ternyata juga memiliki seni budaya yang mampu membuat hati ini tertarik untuk menggalinya lebih dalam. Ya, seni budaya itu adalah kuntulan. This is a journey. Let's discover. Ingsun miwiti amuji anebut namaning sukma kang murahing donya mangko tur kang asing akhirat tan pinuji tanpa pegat angganjar kaula sayun angapura marang wong dosa. Kuntul itu yang diuri-uri oleh nenek moyang kula zaman riyin niku memang budaya asli Desa Bantar Kulon. Lajeng menika sampun enten awet kula dereng wonten kuntul menika sampun wonten krana niku kesenian budaya ingkang dipun uri-uri khususipun kangge masyarakat Desa Bantar Kulon zaman riyin. Dados kuntul menika kangge damel hibur sedaya masyarakat, lajeng sedaya menika saged guyub rukun lan saged napa ingkang dipun lampahi sareng-sareng niku saged rame. Dadi niku kuntul niku seni budaya ingkang asli wonten Desa Bantar Kulon niku. Seni kuntul niku kageme masyarakat Bantar Kulon niku nggih emang campur-campur Mas. Ada seni bela diri, enten ingkang kangge tari, lajeng jurus niku nggih enten sedaya. Terus kangge olahraga anak-anak remaja niku ingkang sampun kebiasaan niku nggih ngoten niku. Sejarah kuntulan niku kangge sepindah nguri-uri budaya niku kala wau niku sejarahipun saking Sunan Kalijaga nalikane badhe siar agama Islam niku kan
kurang saking santri, mula Kuntul niku diarani santri krana menika ingkang riyin ngaji riyin. Sak sampunipun ngaji menika dipun ambali kalian seni kuntul kangge budaya, istilahnya kangge ngumpulake santri-santri niku kersane gampil ngoten niku dadi ngentenaken kuntulan seni kuntul niku nggih. Kangge harapan kula niku jaman riyin seni kuntul niku Bantar Kulon sampun punah sampai 40-an tahun Mas. Jadi sakniki kula dipun uri-uri melih niku mulai niki kala wingi santun sura nggih taun wawu niki dipun mulai. Lajeng nggih harapan kula niku generasi penerus kula niku kersane mangke mboten kesimpangan kalih niku dadi tasih ngertos mbok bilih mangke salajengipun ditangledake kalih anak cucu kula. Berarti ingkang generasi sakniki niku berarti pun ngerti dadi mboten punah melih mangke nggih. Terus kangge napa istilahé bela diri nggih saged dadi kegunaanipun remaja niku sepindah kangge kumpul-kumpul sareng. Tersane enten musyawarah napa niku saged gampil tanpa ngaturi undangan niku sampun sami dugi. Dados menika ngentenaken kelompok kuntulan melih niku kangge bekali generasi penerus kula ing desa Bantar Kulon niku nggih. Itulah sekilas tentang budaya kuntulan yang ada di Desa Bantar Kulon, Kecamatan Lebak Barang. Negeri kita ini kaya akan budaya. Maka, tidak ada alasan bagi kita untuk tidak menjaganya. Budaya tidak akan pernah berakhir. Karena budaya adalah kisah tanpa akhir.